lagine cokek oslo-oslo. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kalian Pak Maman. Juragane mi Mas Tito. Kurang opo aku iki dadi wong kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati ora bisa ditambani. Mbak Aisi, Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Kurang opo aku iki dadi wong aku iki
sukses. Monggo Mas Putre. Bunda. Kita joget lagi monggo. Pak Bumasi Mas Putre. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Matur sembah nuwun. Aku kudu sambat karo sapa ayo Mas sasuwun lan wengi mugi-mugi Gusti
beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sini kuyung alkalin audio iso kondang. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen. Bal-balan kalau kaju timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya sabar ayu tak kudange bocah manis aja mampijar nangis dadi bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang kaya lampu-lampu kaya meyer wis katampu siji loro telu sawirane ayo matu Mas Putri aku jange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkala ben kalis aku jange tak sayangi anakku sing bagus dhewe aku jange tak sayangi besok pinter pedangane tembang kok tangane tekan ngendi kaya ngono cawe kok apa to ini iki aduh sayang kita tadi kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Gito kangge bocah bagus tambah joget sing pacos sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing ales anak lanang tangan dhewe anak wedok dhewe anak tak sayangi bisa pinter sekolahe aku jange bocah ayu aja mung pijer nasu yen dituturi siku supaya slamet rahayu kotak-kotak lakoni netalkeh srapak garing arane gablek Pakde Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane aduh aduh sayang
priyogane Mara Tresna iki piye? Aku rung bales kowe. Kudune sak kukuh neh. Lah yo. Tapi awan-awan menyang karetan cikar gapit dikeret macan dadi prawan prasayang-yangan dijiwit jerit disenggol mapan aduh piye Sragen bergoyang Mara Tresna jos makarya sinarengan Dioson Kondang Alkalin ugi dimenggarakan langsung lumantar terah foto syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen. Parani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya-kaya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan durung katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Pokoknya Bogel Mani Amburi kompak jan elok tenan kok es bareng sampun papandian nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial untuk Bunda Tini. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga oyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ring singan anane sajak sujono
angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenang no pikirmu. Bareng sampun pepagian nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan hatine jero tambah tresnane matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip Tresno Mas. Yen nyawang manis esemu kaya bisa nyengoke atiku Reno yen kelingan solah lan goyongmu yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang ganti papane Surien. Cair langsung. Memuji kemerang urip dan teram salah. ya ya yo ya ya yo ya ya yo yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluhke atiku Reno wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan goyongmu tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase
Eva. Matur sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, monggo. Masakan yo Pak sing Pak kaya mau. Nggih, boten kata lumpen medine Jogja Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Gotok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantap termenya bersama dengan acara foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani. Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah. Kak, partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kulanang saka Karanganyar tentram. Ya, malik barang, Cok. Aja sebelang bagus terus kira bakal ayu kemana-mana orang asuhe aku bali bisa sumandi ono tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Sugito kampungmu. Monggo Mas. Cabutan Mas.
Sing diwantu mangantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bokel tuwek ndek. Babokel kowe elek urip. Monggo Mas Bodrek. Mung jalaran perpisahan dipaksa. Omah-omah wong tuane. Wis aku ra bisa ilang. Kelingan ireng manis. Matur suwanu. Hey, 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 hey. Bel do ngantuk. Kelingan lelakonku zamane nalikat ning pamulangan aku duwe kanca putri gabyan ayu langit lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan panise nanging suwon ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis sumpah tresno banget lahir batin Babokel kowe elek. Mas tambah sini Mas. Batung rampung. Sak rampung isih. Ya, masuk. Iki Mas. Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat, ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan dipaksa. Omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manise. Monggo. Tresna Waranggono. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu Kuwi Pademan, Pademapa. Mbak Eli lagunya apa? Yuk, yuk, yuk. Spesial kantor Om Ses Semar Mulyo. Masih. Sapa wong sing Sadar ayo
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati mendung itu tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mendung. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandeke senadyan aku wong ora duwe tak purnamaya Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minul ya Om Jenda, mau kan petang yuto. Lagi kok kan satu secara komplit ya Mas? Pakai sak yuto. Tresno iki ora mandang, saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandeke senadyan aku wong ora duwe yo Dede Izam Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matusun Mbak Eli blalak-blalak ngawe-ngawe
guyumu beserta suami berkah nggih sehat selalu. Tak rewangi pati gede pabriye karepe luluh atine aku ora berarti mung sliramu priyo Mas Jenda Hoy. Ayo Marani. Ayo Pak D. Ayo Sliramu dadi rembulan, mesti wae mesti wae aku sing dadi kembange. Pak kembang melati kang endah diweni. ayo Dul. Saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae pun kakak dilintangi ing angkasa wong loro do keguyonan tetembangan andum tali ning katresnan. Ora suwe mesti omi enggal bali nganti mati janjiku ra bakal lali. Aduh wong ayu sigaraning rasa jati ora liya omi si jatuh hati yo.
seliramu dadi rembulan mesti wae aku sing dadi lintange ing angkasa wong loro do geguyonan tetambangan andum taline katresnan Omi enggal bali nganti mati janjiku ora bakal lali duh wong ayu sigaran ning rasa jati ora liya seliramu sidantung hati teling singan yo. Bareng sampun bepangingan nyatane jur lulung atine nganti makan perpisahan nyatane jur padha opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah
kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane sliramu digawe lara Nggih siap bablas manis juragane bablas terus pokoknya bar iki mengke segekse wonten tembang kangge mendemangen Pakde juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan sayur Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo lilo kowe digawa wong liya senadyan uripmu wis mulya mbok yo eling atiku kesiksa Mas Warsito Sebangun nyatet tidak sajake nyoto kabeh welingku lino lan wengine jangan digembok ojo padha sakala pandane tenampi sida mati sida moyo Yanto Cinta Wiwi Mas Sugiono sajake nyoto Kabeh welingku lino lan wengine jangan digembok ojo padha sakala pandane tenampi Sedo pilih Sedo Bumi Ase Mbak Eli Remawati sehat selalu Kereseng gede duwo
sih. Ya. Pak Demarno asik. Monggo Pak Di. Monggo. Yo yo yo. Pak Di monggo. Mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah bisian amarga eling bukan semati mutiara dadake lansir kuning aku mangkene pacar baruku rumangsaku karena karo ilang-iling pacarku sing anyar tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikute mandi apa Pak De? Oh ya, mau bengi terus montang manting monggo Pak Haji tanpa turu atiku tansah risian amarga eling bukan semati mutiara dadake lancir kuning mandi aku mangkene rumangsaku teko karo ilang-iling tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikute mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah risian amarga eling bukan semati mutiara dadake lancir kuning Rekele ucul asik. Seragen digoyang. Pak Pando yuk Mas Wanto dari Paguyuban Biyung Rukun. Mari tampil ayo. Rondo kempling cowok spesial kagem keluarga besar almarhum Boko Salipin. Rekele ucul. Ayo. Biyung Rukun Seragen. Pacarku iki sing anyar. Ayo, kabeh tindak pundi? Kati Ren awe ora nasi dewean apa ora wedi timbang amar mulo kapai Mobil wong lakan kelek momongan. Niki projo nopo bayu pade pindahan. Ampun kula Mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rodo. Mas Sugeng ayo Mas Sugeng. Ayo Paguyuban Biyung Rukun Mas Sugeng. Projo pasar paing. Awan rondo kanggoku ora patek penting.
paguyuban guyub rukun brekele ucul Bu Sri Mursiah, ayo joget. Pak ngersake gubuk asmara. Arisan Pak. Aduh, bablaske gubuk asmara Mbak Teti. Ayo ndok ditutup. Ditutup aja ngablak-ablak ya. Larang sampun babagian datang
Podang kuning. Nggih. Ayo Deriska, tutik maju. Podang kuning. Catetan gak? Catetan deh. Sayang. Catatan sajroning ati gagat ukur saya merati aku kowe dadi garwa goleren nek kubur asmara Dede Rizka Mariska. Monggo kakak. Podang kuning dateng. Dedek Damar, Mas Doni Francisco, Pak Dewarso, Mbak Suparmi, Umi Asih, Monggo kakak. Edo awane ngomare ora krasa Luyuran, luyuran nang saya mubang-mubang teranggon goleki ora krasa esuk awan abadi eman-eman yen nyati ya kanyawan liang-liang tak sawang petrone nyapa golane Deriska. Umi Asih mesti. Mesti Umi Asih mesti. Saroe ngote Ayo mandi. Sawang katon manise ibu bunga yang lakon nyanding sirane ora bakal mati kangelan liyan yen dipundang atujut kaki kekanan ora mandang hatiku sadaya cendra Ninggal katresnan Mas. Pak Sugeng, Bapak sinten menika asmanipun Pak? Mas Sadi ninggal katresnan. Soal mulia iki. Mas Mas Agung Prasetyo, sehat selalu. Goyang keket dek. Esok apa ning omah wis ora rasane.
spesial kita kantor dengan Mbak Slamet Merauke. Semangat buat ibu-ibu Merauke yang lagi latihan di sana ya. Coba sawangan Piye wong ayu. Seragen bergoyang. Rene Leuco. Monggo Pak yang mau joget. Bos Tepo selamat menikmati ya. Udah monggo lho. Aku jumeneng mawon lho. Semar mulia Ya toh. Nangis sajroning atiku harino ninggal aku sing konsen lho nek nyanyi ki lho. opo sliramu ora pirsa aku kudu sabar karo sapa Tak suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti ngijeni.
antarane wong akrami tutu bondo tutu rupa. Bapak monggo. Hamung ati pawi tane oper Pak No Asmi. Lah kae udu ingon-ingonanku ngapain mbok dioperono? Oh kesana aja. Ayo. Bapak ayo. Segawon. Mbak Bapak, Wanti-Wanti sehat selalu Mbak Wanti-Wanti nggih. Matur sembah nuwun. mau neng kono apik-apik lho dadak nyedak Tekan pira, Dik? nono nano Dik Puput. Nono puput ngono Mas. Piye, Dik? Rasane, Dik? Urung. Jare Dik Puput peri. Gak bisa masuk. Iki disiarke langsung lho live streaming lho Curhat dek tak. kok urusane perkara kaya ngono lho iki Apane sik to apane? Sing peri ki apane to, Dik? Apane? iki bapak ibu niki nembe pengantin anyar tak jelaske sisan kok kemropok aku Nembe Dik wingi, Pak, niki dereng garing, kembangi. yo Keringete wejek netes urung garing kok. Luput pisan kena pisan pisan wong tuwek awak dhewe mudeng aku gak tanya puput ki lho wong wedok arep wedok cokot-cokotan kok karo aku ae lho Dik Puput timbang bojomu karo Mbak Luk manut aku mau tak omongke mau yen gampang luwe gampang yen angel angel Mbak Bokil dalem ndara jenengan sing nutup sing buka jenengan sing nutup kowe sing nutup kok ndak kerek laler ayo wong wedok Aku Kak. kulino ngablak-ablak. tutupen ndak kerek laler lah ya Dik Puput aja puput kok wajahmu kok anu kelawu to Dik nano monggo Tan kena tinumbas arta. Tan kantun kagem panjenenganipun Bapak Marno Bapak Marno. ingkang kagungan peken Pondok Labu Sareng jagung abote kabeh.
ya cahayu. Lo